utawa yoga sing pun rada tuwek niku dipateni. Oh, ah. Lah wong nyapo dipateni wong batune entek ya mati dhewe. Lah. Ora ngono, nek saiki nek tuwek iki nggopo? Nah, sing nomor berkas ngono lho. Oh, nek kula mboten tiyang tuwek niku malah kula openi mergo apus-apusane penak. Sik to. Mas Darang. Lah nomo nek karo sing kidul dhewe aku ya nek kula gesek no. Ya piye lek nglakoni. Lah kok niku kula kali sing tengah niku duka. Hah? Harap. Aja seneng bagus. Rasaku ingin ayu. Ora suwe aku ganti. Bisa sumating ana ing Terima kasih. Nggih. Tanduk meleh. Tanduk? Oh iya no. Tasih wonten podang kuning kali gluduk asmara. Oh iya. Wonten pamundutan sanes. Wis monggo kuwi pamundutan mawon. Gluduk asmara ya. Oh gluduk asmara. Nggih. Nggih. Podang kuning ya apa gluduk asmara? Gluduk asmara. Heeh. Kelingan ning kono lho ning dhuwur kae. Oh kelingan sing ae. Monggo ja niku setunggal malih gluduk asmara. Sarunge diwae. Pamundutan sinten kalau wau? Oh saking Bapak Edi Pentol. Oh Mas Biasane Edi. Mas Edi iki disarerani dhewe lho. Lho nggih. Oh tak Oh ngoten. Nggih Mas Edi, nuwun sewu kadung aku sanggup engko Mas Edi engko nesu aku ning dalan diantemi ya. Boten. Paling kan boboke. Piye Mas? Aman. Iki wis kadung nang gone TV dadi ning iki mau gubuk asmara ya sik, gubuk asmara sik. Iya. Nggih Mas Edi. Iya. Oke. Nggih, monggo Mas. Oke. Yo. Iya. Monggo. Gubuk asmara. Gubuk asmara jenengan sing joget ya. Nggih. Oke. Ini apa-apa? Yang lewat kadung elingan gubuk gawe biyen tak tulisan warna abang tombol isih lawan Dasare sing bonang iki lho, ngingu jenggot to, Mas. Oh, Pak Kaji ya. Oke. Hop. Nah, sawer iki. Iya ya, tenang ya. Iya. Iya, iya. Iya. Jatuh tanah
Mas.